Putrane kon ngaji. Nek iso dipondhokne, teng mriki enten pondok to? Ora sah tenan anak ki lek ning pondok siji salate terjaga. Wis. Sampeyan titipne Mbah Yai iki lho, ora sah ngoprak-ngoprak salat, ku ben doprak-oprak kiyaine iki lho. Sampeyan anak ning omah salat tok i playon takmu. Nggih napa nggih? Nomor loro anak ki lek ning pondok untunge apa? Kluyurane terkendali. Wis anakmu ora kluyuran, saiki ora mondok kok cekeli sepeda motor, kok cekeli HP, entenono ae. Lho tenan Pak zaman wis kaya ngene kok anake ora ngaji to. 10 pelajar putri di kota besar itu 6 wis hilang keperawanane, Pak. Saiki iki data kita, data iki. Wis sampe nek tindak ning kutha gedhe, mbuh Malang iki kutha gedhe apa ora? Lek nek cah wedok 6 mlaku nying 6 nak lawan pisan. Nying 4 cek prawan, cing 6 wis tau nyak wisan kuwi. Lho, sapa muni kok roh? Iki data, Bro. Lho nggih, saiki anak cekeli motor, cekeli iki wis. Nah, lek iki jane ra kena disalahne Bu, wong iki HP lho. Aku lek nek kiai muni HP setan gepeng iki ora cocok aku. HP kok setan gepeng. HP iki manfaate gede iki. Saiki lho ning Mojosari iki wong mati wis ora enek sing layon-layon kok. Biyen nek ning Mojosari wong mati sing mlayu rono. Saiki ndak enek sing mlayu-mlayu. HP, Pak. Lho kok krungu yo mau ning grup diomongne lho lak tenan to. Manfaate gede iki. Sampeyan gak ketemu dulur puluhan tahun iso nyambung neh liwat HP kok. Sampeyan saiki takon agama iki Pak liwat HP iso dijawab. Bagaimana hukum akikah anak laki dengan kambing 1? Dijawab